Ben sembah niring ulun kapurba risang marbingarat mring sahanan ingkang mring kanan sihing gasih mawe buka kang sawega. Masiring telahan nyewang kanan mamuju bengwang. Mijalangan risang Narapati kinarepek srimpi becaya tinon lampahira alon. Oh, ilaheng. Om ilaheng awigna mastu purnama sidhem. Aum awigna mastu purnama sidhem silat mring jewak jagat karana. Sirang tandha kawisisaning bisana. Sana sinawung langening pilepes temaksil lestantun lampahing buddha jinantara tutur. Katulata tulat mreh labeng paradya. Winisuda ngupama prameng niskara karantadya tumiyeng jaman purwa. Gangga-gangga trigangga durga mendhak kala sirna pinardi tameng lalata mangca tekap usana haning guwita. Taweng renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggu panggang panggunggung sang purwahing kota sekebyar dumadining wayang purwa. Purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kuna ngemu surasa yen linarasaya karaos mulajari ruhang rasa wani puruhing diri rasa mangsa ngrumangsani pindhane kadya jalma kang ilo kaca. Jarweh wis rinakup saing carita becik wis gumelar ing madaning pakeliran yaiku sejatine mirsani pagelaran inggit purwa. Surya candra ndaru Hyang Kartika wis nurba kodrating kawasa. Sahari ratri yang dari bawana perwateking duksina gilir gemandi. Temah dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetunggan tangkar tumangkar sinambun toya jawah pating kremjah. Jatuh padang kutu-kutu alang katoga burun wono yang buron toya dadya brenan tanpa wijalan. Padang tawangan sinari sang Hyang Werna ingkang arsa merbawan jagat mungguing jagat wetan tupungup-ungup mungguing alingan mukrabang merngangah lamun kagjayah dilat-dilat bumi. Saya dangu sumurup sang Hyang Arka. Katon semeblak kanan kiri ning abange sumujenar kapur bawan sinaring sang Hyang Basanta. Tanem tukaton ijo royo-royo hamangku gunung ingkang katon biru maya-maya. Pucuking gunung ki menulan bendalu kasir ing Prabancana, lenggat-lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Taun patawis dangu saleng kawula tasih dene larsa ngupaya buka karo Tegal sawahe. Anglur silur tan ana pedhote sinambi sendonan sesindenan. Mikul garulukune anggiring raja kayane sawen ana pirembagan sumur wangi. Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil. Wis katon melok sinari jagat dunung enggeng kiblat papat loro kidul wetan saha kilen. Sinaring jagat kang samya rebut yoda, rebut teja, rebut kekuwung. Parandhetatan wonten ingkang amadani kekuwung ing praja. Negari ing Dwarawati, ya negari ing Dwaraka. Ya winastan praja ing Jenggala Manik, ya sinebat Jenggala Pura. Apan cara kinarya pambukaning kandha sak araturing mangke. Negaring Dwarawati dumadi saking puluh-puluh bebanjaran. Sinasapan toya benawi tinampi ombyahing samudra binang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapantuk uruting cakrawala, wane-wane cakrek ing wisik. Sawane kinebing jurang, cara kinepung gusirung. Kinarya susuing peksi lawet nyang sarang burung. Wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebukaning pasir gemlaring garis pinggir. Tanem tuhang rembuyung royo-royo karang kidri, rowi-rowi ron klopo bumi subur pasiten pawur. Satenggah nandur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung bebanjengan hangrangsang langit lenggak lenggok lampahe toya ingkang mijil saking sendang-sendang ingkang mening ndertane. Iline kang pinara para playune kang tinampi wadhuk binentung-bentung kinarya ngileni sawah menyang pategalaning Sang Narakisma. Mokal pangolahing tetani bebasan datan ana bumi sak cengkah kang sela. Sadati nanduran kang murakabi pandya, Bathari Siragdara pasabinan Yayah Rukmisari kang pinangku pratiwi. Pategalan rinengga palawija ingkang ngrembuyu gegodhongan liyam biyek wae nganti kaya manglung manglunga wit-witane. Pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantung sadaya tan kuciwa sinawi tukulan kang mawe kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya iwan sayang sangsaya ngrembaka. Lamun siang kaglaring mangunan, lamun wanci surup surya samya bali mring kandhange sowang-sowang. Datan ana carane kandhang anggo nancing malang. Labet tebih saking tindak Durjana cuti samya sayuk seka kaptya karya luhuring nusa bangsa. Tuwin negaring Dwarawati, ya negaring Dwaraka dadi ayom, ayem, tata titi miwah tentrem. Oh. Wanaga ngimbangi gunung ganggung rineksa mrih lestari run tumurun trah tumrah sadya dadi hurug-huruganing lingkungan. Langkung-langkung lamun tinaliti sampun samya samet mring sesanggeman sepen tebih saking tindak. Sansaya sinansaya wada winodanane masinamat dan daya dinayan. Sawiji mapan sejati jejibahan kang winjitemahan mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang satemah babar karya. Kenging binasake negaring Dwarawati nalika semono lagi mancik mring jaman kencana. Panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata turta raharja. Dasar negara kang gedhe bore padhang jagate dhuwur kuku sita rata kuncarane. Turta kasusuning manca praja. Lasinta wau ing kepareng ngasta pusaring adil bangsa negaring Dwarawati wis ana pernahe dewi-dewi. Lamun kedhek arane Pragosa buta praceka dewa wisik pandhita peparap lamun nalindra wenang ajejuluk. Nenggih Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna, ya Sang Danardana, ya Sang Padmanaba. Nalindra pepaku ning bumi nganggo jejegaken kautaman. Risa jegala gawe madaring dampar kencana, datan mantra-mantra sipating ubathara. Yaya dewaning katentreman nenggih Sang Hyang Bathara Suman. Ya Sang Hyang Bathara Wisnu Jawantah. Binayang bayang sangjaning para hapsara hapsari. Ingkang samya manggung tanggung jaka paloro-loro. Samya ngambil pacaning Prabon Kawistara banyak dalang sawong galing Hardawalika kacumas dwi panggo kang sarwaratna. Katingal mlabar ing madaning pasewakan. Parandene Sang Nata tansah cinaket dhateng Sang Hyang para anung-anung tetungguling praja negaring Dwarawati. Sinten teng kepareng caket dene remangarsa muhung. Saturing garba ruci ing swala bumi. Senopati ning negara. Kekasih Sang Raden Harya Setyaki, ya Raden Sencaki. Ya Raden Tambak Yuda, ya Raden Yuyudana, ya Singamulang Jaya, ya Wresni Wira, ya Bima Kunting. Senopatine negari mengeraken pilenggahipun pepatih Dwaraka vidalem ing Widara Kandhang nenggih Sang Rekina Patih Udawa. Ya Sang Rekina Patih Kresnengkara. Mulat sangya para kawula samya ganting pasisiran jejel riyel rapet pepet bibit prasasat atau pandenggul datan pesela laber sekathahing para sibenjaya mludak gendera rontek umbul-umbul kitrangan danu yamonde mung slabuh payu megar mandi jamur barit mangsa rendheng tumbang ngarep kejati ngarep mangsa katiga prandene dadya sarana tuwin pratandha sang Mektarsa daring sabda mandika nampi rawuhipun Kang Raga ing mandur Sang Prabu Baladewa temah dereng kawedharing lisan pangandikanipun Nata Ndrawadi. Driya mangu-mangkung kandhukan lemang lerlena tanpa kanen. Bye. Sri Tinon neng pasewakan busana sutra kang maneka warna. Ong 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 sebak pos peteng udyana menyang mansra sarwa rukma ranggeng manik nara narawata Obro prabanya kang sumirat kenyareng neca leliwaran ler ki laci sireng catit ong ong wimbo kekandha mrek mi ingin katyuping maruta katiyuping maruta mandha separan kang mangambar kongas Ratune ratu utama patihe patinuwe pranayaka tiasa raja ong panekare Becik becik parandi netan dadi ong paliasing kala bandu malah mangken andatra ong ing ong ora beta kang aripati ong beta beta oh aradane wong sak negara Niwang Agung mugi ngayomana marang praja negara Ndorowati sak isine. Yewang Suksmana kang adili luwih. Ana sasmitaning sun jagat wasisan iku Bathara Hung Bawana langgeng sinunggi datan awrat. Ora mengko dhisik Kakang Patih Udawa, Kakang Kresnengkara. Mesti wae gawe kaget sowanmu tak piji ngarsaning sun Kakang Patih Udawa. Baunuk-nunuk inggih dewaji sembahan kula pangayoman kula wonten ing madyapada wrateng dahan Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nun awit pasang kalimantan bisinabeta ing ila-ila tebena saking siku dendhaning Bathara. Sinuwun sowan kula wonten praja negaring Ndrawati ing Jawi sanget kuwatos sing manahipun ingkang abdi kepatihan. Babasan aron salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras. Nanging sareng kula sowan wonten ngarsa paduka manahipun ngabdi kepatihan tebih saking raos kemarasan wontenipun namung sengsem tuwin tentrem. Sinuwun kepareng kula nyadhong dawuh timbalan paduka Gusti kula Sang Rata ing Ndrawati. Kula arsa mabuka susilasta midhangel sabda tama pangandika paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Ndrawati, Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Mbah nunut iki. Ya iya, Kakang Patih Udawa. Marmane sira iku ingkang ndak piji minangka dadi badal wakil ingsun marata diage pranata tata rakiting kaprajan negara Ndrawati aturna marang panjenengan ingsun samendhang aja ati kang karempin Kakang Udawa. Mbah nunut inggih. Menawi paduka andang bab tata rakiting kaprajan negaring Ndrawati tartentu sadaya datan badhe angguciwani. Para kawula sadaya samya sayek seka kaptya karya luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Ndrawati. Mandhawipun dhumateng Sang Hyang Prabu Prajuritaning boten kendhat ginya tansah gegladen olah kridhaning aprang. Pramila sawanci-wanci praja paduka katempuyang parang muka tartentu boten badhe anggep koncanipun Gusti kula ing Ndrawati. Mekaten menggatur kula remuk kasawurna putung sumangga kabandemna. Wah nunut iki. Ya ya Kakang Patih Udawa gawe bombong sarta marem tiyas ingsun teka jangkep kang dadi aturira. Ora lewat pakaryan ingkang utama tindakna selawase urip Kakang Udawa. Menawi sampun paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe suwala. Namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Kakang Udawa tak tampa tiba sepadha-padha ora mel prayoga nggonmu ngadhep. Sampun mboten kirang prayogi sinuwun. Kadangipun Kakang Dimas Setyaki tambak yuda Singa Mulang Jaya. Saksewane Siadi padha kanthi rareja sapratamu Setyaki. Tansah pinayeng kawidadan dening sambikala. Sowan kula tebih saking Rubeda Koko Prabu. Yen kula ngadhep wonten ngarsa paduka marang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Indrawati. Ya ya Setyaki tak tampa pangestu ningsun wae tampanana. Sampun saged anggen kawula pundi dadosaken jimat. Dayanana ing kasantosan gesangipun Kang Rayi Garbaruci Koko Prabu. Prayoga nggonmu ngadhep sarta tak masrahi kewajiban saking barisaning para wadyabala ingkang padha gantung sibuk. Aja ana nganti kang padha saur manuk sabab jeneng ingsun nedya Nembrama. Tuwin mbabarake wigati ning masiwakan. Nuwun ngisaken dawuh. Menawa iki sampun paduka dawaken tartemtu kula mboten badhe suwala. Koko Prabu. Setyaki ya. Nun mangke Koko Prabu, Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Rawuh wonten praja negari Ndrawati najan ingkang rayipun Sri Bathara Kresna ngaturaken asung pasegan panakrami sak rawuh paduka wonten praja negari Dwaraka. Koko Prabu. La dalah. Ya jagat pangestu ngkur wayahu Bathara jagat Patrendra Jala Dewaku. Yo. Kresna bombong tanpa upama tiasing pun Kakang ing Mandura. Nggone Kakang nampa marang apa kang dadi pandangune Si Adi Ndrawati? Inggih. Pasegan panakrama wis tak tampa gawe tentrem, gawe marem. Iya, iya. Pun Kakang ngaturake salam taklim pun Kakang bae kunjuk ngresani Si Adi Kresna. Ih Koko Prabu sampun kula tampi karya cundaka panglingga murda. Amawana kabagyaning gesangipun Kang Rayi Dwaraka. Mboten nanggung kaprayogan lenggah paduka wonten praja negari Ndrawati. Yo. Kadahipun Kakang kaya wis ora kurang kepenak. Kresna. Koko Prabu. Najan kula iki Rayi Garbaruci ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Yo. Sencaki ya Setyaki tak tampa pangestunipun Kakang Mandura wit tampanana. Nuwun iki sampun saged kula pundi. Kaprayogaken tarawipun kaya wis ora kurang kepenak Setyaki. Nun mangke sinuwun. Najan wadi-wadian kula pun Udawa inggih kula pun Kresnengkara ing Widara Kandhang ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sarwa paduka Gusti kula njeng sinuwun ing Mandura. Sinuwun Prabu Baladewa. Kakang Patih Udawa. Ih kasinggihan. Wah dalah ya jagat pangestu kaya Bathara jagat. Kakang Patih wonten timbalan. Sadurunge aku bakal matur ngersamu, aja kaduk ati kajoron panampa. Yen to aku midhanget marang apa kang dadi aturmu iki mau, kowe ngaturake sembah sungkem ngersane Baladewa. Iki bakale tak rembug. Lho, sababipun sebab kene. Yen to lumrahe ngaturake sembah ngersaning panjenenganing sun kuwi upamane Kresna ngaturake sembah. Utawa Setyaki ingkang ngaturake sembah, utawa yen to sowan Samba ingkang ngaturake sembah, mesti wae jeneng ingsun bakal nampa apa kang dadi sembahe Kresna, sembahe Setyaki apa dene sembahe Samba. Jer nyata aku iki minangka werda tumrap Kresna, Setyaki apa dene Samba. Iki nanging yen to sakmengko Kakang Udawa ngaturake sembah kersane Baladewa sing gedhe pangapuramu ora tak tampa Kakang Udawa. Waduh. Lajeng dosa lan lepatipun ngabdi kepatihan menika menapa? Teka sakmangke paduka Gusti kula njeng sinuwun Mandura mboten kesedu anampi dhateng sembahipun ngabdi kepatihan. Ora kok perkara kuwi. Ya pancen tata lahir derajatmu kuwi patih ning Praja Negara Ndrawati kowe iki patih. Rangkanata kowe iki dadi wakile Kyai Prabu Kresna. Ih. Nanging aku marak wis matur. Yen to ingkang ngaturake sembah kuwi tumrape taruna tumrap Kadang Werda kuwi wis lumrah-lumrah wae. Lah ning saiki dipetung, dipetung cara umur. Cara umur Kakang Udawa kuwi luwih werda tinimbang Baladewa. Baladewa kuwi tinemu taruna. Yen to Kakang Udawa kuwi werda, mula aku nyebut sampeyan kuwi Kakang. Yen to kowe iki adhiku rak ya mesine Dik Udawa rak ngono. Oh iya. Lajeng kersanipun kados pundi? Kuwi sepisan dipetung cara umur. I. Ping pindhone ngelingi labuhan tut nalika urip ning Widara Kandang. Nalika aku kelawan Yayi Kresna apa dene Bratajaya disingitke dening Rama Prabu Basudewa merga pengamuke Kangsa Dewa. Eneng kono aku tansah ginala wentah dening wong atuamu ya wong atuaku Bapa Sagopa ingkang tansah lahir lan batin nggone nresnani. Nggone ngurung kepi sarta ngayomi aja ngasi kena pengamuke Kangsa Dewa. Lah kepara ing kono Kakang Udawa ki labuhane sithik akeh. Tumrap Baladewa, tumrap Kresna, lelabuhane kuwi akeh. Mula ora jeneng mokal yen to Baladewa wegah nampa sembahe Kakang Udawa. Sepisan wedi mundhak walat, ping pindhone ora sak trepe. Jernyata Udawa kuwi lelabuhane gedhe tumrap Baladewa. Mosok iya Baladewa wani tegel nampa marang apa sing dadi sembahe wong kang lelabuhane gedhe tumrap Baladewa. Aduh. Pripun nggih? Lah kersanipun kados pundi sinuwun? Lah saiki ngene. Sembahmu ora tak tampa malah aku ngaturake bektiku katurung ngersane Kakang Udawa. Mengke yen, mengke riyen. Piye? Kula ajrih menawi kula nampi welak ing dewa lho sinuwun. Welak apa welek? Welak. Kula ajrih awit mengeti derajat kula menika namung patih. Paduka menika Nalendra kamangka pikantuk gelar tiyang agung ing Mandura. Wis ben. Waduh, waduh. Kersanipun kados pundi? Sembahku tampanono. Oh inggih, nggih. Amit, amit, aja kuwalat, aja kuwalat. Aja malati, aja malati. Kadas kurap gatal jamur minggato. Pangestunipun sembahipun sinuwun ing Mandura kula tampi kendela sami-sami sinuwun. Nah, ngono kuwi prayoga. Oh nggih, nggih. Ih, wah jan. Monggo pun prayogaaken lenggahipun Sinuwun Baladewa. Heeh, kowe wis ora kurang kepenak Kakang Udawa. Wah. Ora pati nduga mono. Aku ning omah dindas-ndaske karo mbok wedok. Eneng kene malah entuk sembahe berkah dalem nata ing Mandura. Wah, bombong sing tanpa upama. Kena nggo cerita bojoku. Men arep piye meneh? Nang omah diwareni bojo, eneng kene malah disubya-subya karo Nalendra. Alah, alah, alah. Jan. Bombong Kakang Udu. Bombong awit berkah Yayi Mas. Oh lah iya. Heeh. Ah jan wis nyeneng nyenengake temenanan. Alah, alah, alah. Ya jagat pangestu Ngara Udawa wonten dawuh sinuwun. Wis rampung urung lehmu sak pejagong? Oh, sampun pun kula cekapaken ngaten kemawon kok. Oh iya nggih. Salajengipun nyuwun pangapunten Koko Prabu. Kresna kepiye? Nyuwun lumebering sih samudra pangaksami menawi atur kula sak mangke badhe damel cuaning manah paduka Kanjeng Koko Prabu. Lenggah kula wonten mriki menika saestu namung angantu-antu dhateng menapa ingkang sak mangke badhe dados sabdatama pangandikanipun Koko Prabu ing Mandura. Keparenga sak mangke paringa dawuh ingkang tetela ingkang raka nedya midhangetaken. Walah dalah. Yo, Kresna, kula wonten maring dawuh. Yo, yen to pun Kakang wis nampa marang apa kang dadi pandangune Siadi lan pun Kakang wis nampa marang apa kang dadi wewenang. Pun Kakang wani matur. Sebab eneng kene iki senajan to jejere Kadang Taruna, Baladewa tinemu werda. Nanging ingkang kagungan wewenang tumrap abange jeneng Pernatan Negara Ndrawati kuwi ora liya kejaba mung adhiku Ndrawati Yayi Prabu Kresna. Mula kang saka kuwi aku wis nampa mandat saka ngersamu pun Kakang tak matur lilanana. Inggih sumangga. Ha iki ngene. Anane pun Kakang sowan ning Praja Negara Ndrawati sepisan Kresna, sepisan. Pun Kakang tetinju marang karaharjaning Praja Negara Ndrawati jernyatane. Wis wektara wektu pun Kakang ora sowan tetinju marang Siadi. Ayo. Kanan Praja Negara Ndrawati banget gawe sengsem ing manah. Tegese piye? Undhak ing kawruhmu, undhak ing pamomongmu, nggonmu mengku sarta ngayomi marang para kawula negara Ndrawati kuwi tegese mentes. Tegese mentes kuwi kasil. Tegese kasil kuwi kowe iso gawe mareme para kawulamu. Tegese kawulamu ku ora cuwa, kawulamu ora gela merga dipimpin karo Yayi Prabu Kresna. Kuwi ingkang sepisan, ping pindhone pun Kakang arep matur ngersane Yayi Prabu Kresna. Inggih. Arep matur ngersane Yayi Prabu Ndorowati yen to pun Kakang. Sabtu hari kepungkur pun Kakang nampa sabdaning dewa ing marganing pasumpenan Jawata paring dawuh ngersane pun Kakang. Dumeling tanpa wujud bebisik ing telinganipun Kakang dewa paring dawuh. Kalamun to dewa bakal matedhakake kanugrahan ingkang isine kanugrahan kuwi bakal ndadekake pinardawa ya pinardawaning kamulyan negara Ndorowati gedene Turas Mandura Kresna. Nuwun pangapunten teka kula dereng tanggap. Walah alah alah. Ini ya. Dewa paring dawuh lamun to dewa bakal matedhake kanugrahan wontene kanugrahan kuwi sinebut wahyu purba sejati. Wontene jlentring wahyu purba sejati. Dewa urung paring dawuh, ya mung dewa mung paring dawuh sekelimah ngendikane sing tak tampa Kresna. Wahyu purba sejati kuwi lamun to Turas Mandura kasembatan nggone gayuh bakale pinardawa kamuktene, bakale pinardawa kamulyane. Lah mulanane pun Kakang prapta ning Praja Negara Ndrawati iki pun Kakang arep nanjake eneng ngendi dununge wahyu purba sejati banjur Turas Mandura ingkang diwestani lan ingkang dingendikake dening dewa kuwi sapa wae lan sak mengko kudu kepiye lagune Kresna. Tansah marang pamoring sukma sinukmaya winakya ing sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana. Tarlen saking liyap layape ing luya pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati. Ya jagat pangestu Kara wayahu Bathara jagat wong bawana langgeng sinunggi datan awrat Koko Prabu Kresna piye? Iki dong apa iki malah? Nyun pangapunten. Kula kok kaget sareng nampi menapa ingkang dados dawuh sabda pangandikanipun Koko Prabu ing Mandura. Jalaran inggih jalaran. Paduka ingkang paring dawuh bilih Sabtu ari kapengker nampi inggih antuk sabdaning dewa wangsiting Bathara bilih turasing Mandura. Utaminipun paduka kedah nggayuh tumuruning kanugrahan kang winastan wahyu purba sejati. Lah mugi dados ning kawuningan Sabtu ari kapengker menika ingkang rayi Ndorowati ugi sami kula ugi pikantuk sasmitaning dewa, kula ugi pikantuk wewisik saking para Jawata bilih turasing Mandura kinen gayuh tumuruning wahyu purba sejati Koko Prabu. Walah dalah. Alah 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 Kresna Kresna. Yo nek ngono malah tak pesthekake. Yen ngono pun Kakang nampa sabdaning dewa. Kuwi dewa bar paring wangsit marang pun Kakang mesti sak bare paring wangsit ngersaku njur mampir ning Ndorowati. Lah mbok menawi mekaten. Kakang Udawa piye? Entuk wangsit saka dewa apa ora? Waduh. Kula lali ya. Ketok enten nika. Petang nomeran ketok nika. Ning kirangan wong kula mboten kelingan terus kula, wah kula nek turu niku biar biaran kok sinuwun. Lan mbok menawi cobi kula mengke etang-etange rumiyin, kula petung rumiyin, kula emut-emut riyin. Menika sasmita ingkang kula tampi ugi tanpa prabeda kelawan menapa ingkang sampun paduka dawuhaken. Walah dalah. Yo Kresna. Yen ngono marata diagipun Kakang minangka dadi suling wong atuwa, minangka dadi sulih tiyang sepuh. Ayo kaki tak kandhi tumuju ning ngendi? Gayuh tumuruning wahyu purba sejati. Mangke riyin, mangke riyin. Piye? Inggih manci leres kula pikantuk sabda tama pangandikanipun dewa. Kula kinen gayuh wahyu purba sejati pancen dawuhing dewa tanpa prabeda kelawan menapa ingkang sampun pun dawaken dhateng arsa paduka. Ananging bentenipun dewa ugi paring dawuh wahyu purba sejati menika wonten wilangan pinten kemawon lan kaperang dados pinten perkawis menika dewa sampun paring dawuh. Tegese tegesipun dewa mboten namung paring dawuh bilih turas Mandura kinen gayuh tumurune kanugrahan wahyu purba sejati, nanging dewa ugi paring jlentrehipun. Lah nek ngono malah saiki jlentrehno, jlentrehno. Saiki Yayi Prabu Ndrawati njlentrehno werdine sartane yen to ngendikamu kuwi mau ning pirang-pirang perkara. Perangane wahyu purba sejati, ning ya pancen tak kira cocok. Jernyatane ingkang kinen gayuh kuwi turas Mandura. Kamangka turas Mandura kuwi ora mung wong siji, nanging wong akeh. Ning antaranipun Kakang minangka pambayun angka loro Si Adi Ndrawati. Sartane Bratajaya ya Sembadra kuwi turas Mandura, kepara Kakang Udawa. Wah, kula mboten lah. Mboten piye? Kowe iki ya turasing Mandura. Lah inggih kula menika pancen estu atmajanipun Sinuwun Prabu Basudewa, nanging rak patutan kalian sinden to ngene. Dadosipun kula menika sanes napa iki? Kula menika namung anak haram napa pripun? Kula mboten patiya, kula mboten patiya napa nggih? Kemetolen menawi badhe nggayuh turing kanugrahan menika. Ning ora ana lupute Kakang Udawa yen to bareng-bareng neter marang ketrimaning urip. Oh, lha ngaten kula nderek mawon. Lah iya, lah nggih. Alah alah jan. Tesih mboten nyana mboten nginten kula badhe pikantuk kanugrahan wujud wahyu purba sejati menika. Lah saiki ngene. Paringa dawuh Kresna, paringa dawuh. Inggih. Dewa sampun paring dawuh. Peranganing wahyu purba sejati menika kaperang dados patang werni. Dadi papat. Inggih. Dadi wahyu purba sejati kuwi pur kuwi papat, ba kuwi perangane. Inggih, mbok menawi. Lho piye to kowe iki? Jlentrehno apa wae petang perkara kuwi Kresna? Inggih ingkang sepisan ingkang sinebut cahyaningrat. Lajeng ingkang angka kalih reksakaningrat, angka 3 wimbaningrat, angka sekawan yuwananingrat. Cahyaningrat, reksakaningrat, wimbaningrat sartane yuwananingrat. Inggih. Jlentre piye? Cahyaningrat kuwi kuwi marake ngopo kuwi? Inggih. Cahyaningrat menika wahyuning ratu. Dados sinten ingkang kedunungan cahyaningrat menika sakmangke badhe pinanudawa kamulyanipun sak tedhak turunipun badhe dados Nalendra. Oh alah. Yo. Pun Kakang arep neter ketrimaning urip, coba kuwi tak gayuhe Kresna. Ah inggih nyobi kemawon. Ha iya. Lajeng angka kalih wimbaningrat. Wimbaningrat menika wahyu baboning Nalendra. Teges wahyu menika ingkang kedah nampi inggih menika wanita. Awit menapa? Ing kanugrahan menika sampun sinebat wahyu baboning Nalendra, teges wanita menika ingkang sakmangke badhe ngandhut dhateng turasing Nalendra menika wonten ing Nuswa Jawi. Wedok. Inggih. Wis ketok calone ingkang nampa Sembadra ya Bratajaya. Lah mbok menawi ngaten. Ya iya. Lajeng reksakaningrat menika wahyu patih. Wahyu patih. Inggih. Dados sinten to ingkang kedunungan wahyu patih menika benjang turasipun badhe dados Wrangkanata wonten ing Nuswa Jawi. Tegesipun nurunaken patih wonten ing Nuswa Jawi menika. Udawa, Udawa. Mbok menawi. Ayo. Wis cetha saiki Udawa ki patih. Inggih. Patih nek ora nurunke patih arep nurunke apa? Hmm? Tangeh lamun yen to Udawa mengko bakal antuk wahyu cahyaningrat kuwi ora mungkin. Ora kasembatan. Tangeh lamun kelakone Udawa kuwi patih mesti besok sak tedhak turune patih. Koko Prabu. Piye? Sampun ngantos ngiyah, sampun ngantos ngembi. Awit menapa? Kanugrahan menika mboten saged pun peksa. Kanugrahan menika badhe langgeng anggenipun cumandha ing anggenipun titah, menawi titah menika tentrem ing manah tebih saking raos memungsuhan, tebih saking raos sombong. Menawi paduka menika paring dawuh ingkang kados mekaten menika kala wau. Menika kagolong pangandikan ingkang sombong lho Prabu. Ora sida, ora sida. Ora sida muni-muni kaya ngono mau aku Kresna. Inggih, inggih. Banjur yuwanane ngrat kuwi jlentere apa? Yuwanane ngrat menika Wahyu Wadat. Wahyu Wadat tegese? Wahyu Wadat menika nyuwun pamunten. Dados sinten ingkang kedunungan Wahyu Wadat menika menawi Nalendra menika mboten saged nggadahi garwa langkung saking setunggal. Wah. Alah alah. Ngono kuwi. Inggih. Nek iso mbok aku aja entuk kuwi. Nek iso pun Kakang aja entuk kuwi. Lho nyuwun pamunten. Panjenengan rak nggayuh cahyaning rat. Ha iya, aja ngasi entuk apa ki mau? Yuwananing rat. Lah, aja ngasi entuk kuwi. Lah nyatanipun kala wau paduka sampun sombong. Ngembe kalian Kakang Udawa. Lah sinten ingkang mangertos menawi Kakang Udawa sak mangke badhe pikantuk wahyu cahyaning rat? Ing mboten wonten ingkang mangertosi kok Prabu. Ya wis. Sak-sake tak tampa. Bakunipun Kakang wegah nek ming rabi ping pisan wegah. Lah inggih, neter ketrimaning urip. Pisan kemawon panjenengan menika sok sambat sebut ngaruwara. Reka-reka arep ngayahi punjul saka setunggal menika lho. Ha nggih, mbok ya tepa-tepa to sinuwun. Jan wis ora. Kula mawon ngrumangsani ndi bojo siji niku. Alah alah jan. Mula kula niku nek nyawang para pesinden menika kaya-kaya arep gayuh. Nanging gawe menapa setunggal kemawon wis teng sirah muntup-muntup ora. Lah sak menika monggo pun petang sareng-sareng pun penggalih sareng-sareng. Ya. Dewa paring dawuh wedharing wahyu purba sejati wonten petang perkawis menika. Salajengipun dewa ugi paring dawuh wonten mriki sampun wonten trontong-trontong sulaing pepadang. Dewa paring dawuh bilih wahyu purba sejati menika badhe tumurun tumedhak wonten ing astana Gadamadana wonten ing kitha Pramana Kodi wondene menika dados papan pesanggeranipun para luhur Turas Mandura. Koko Prabu, ayo sak mangke sampun ngantos kedangon, monggo sesarengan kula kanthi tumuju wonten astana Gadamadana. Kula kelawan paduka Kakang Udawa Sumawana, kadang kula pun Yayi Bratajaya Koko Prabu. Sikra-sikra yen permana kanca, sikra ngrakit nawang sesangga. Nalendra mbok marwa sing sang katriku mulung, katriku mulung mangrombak ing badya kurta kurare kagiri-giri ong ong ong. Segebyar katarika lha ing kono to wau. Dadya tidemadaning pananggilan negari Ndrawati legeg datanmu bah datanmu sik nata ing mandur ngantuke Pratima golek kencana sareng nampi pangandikanipun Nata Nduraka. Teman dadosaken kanyut kang pinangka waraju kanyut ujare wong aganten warju jare wong akecoh. Minanga durung abang ida durung manjing dasaring bantala kasaru gegering jaba. Yak ngarsa tangkeping murika paseban Bonama apa to kang dadi darunane? Menapa wujudipun macan ingkang bedal saking kerangkeng? Menapa gajah ingkang medhot saking mandilan? Tansah jawi namung wonten sowanipun Nalindra saking tlatah Sabrang ingkang minggah wonten ing Datulya Praja Garing Ndrawati galeah galeah kaya barong nganti nanggap kaget kang sandha mulat. Don. Nuwun. Sinongwati jagat inari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bale lumut ambre anggeng awita dedenceng dencengan oh ya jagat pangestu karo wayahu Bathara jagat Koko Prabu. Piye Kresna? Nyun mangapunten. Dereng ngantos paripurna anggen kula sak pejagong kelawan paduka ngrembak babakan badhe nggayuh kanugrahan ugi dereng ngantos samapta bidal malah sak menika negari Ndrawati nampi dayoh. Kamangka dayoh menika menawi kula titi priksa saking busananipun menika nalindra saking tlatah Sabrang. Walah dalah. Yo, Kresna. Perkara kulawarga dirembug keri. Inggih. Merga si Adi kuwi duwe bawa leksana minangka Nalendra kudu dijaga. Tegese piye? Nalendra kuwi kudu tansah menggalih marang kang dadi kawigataning wong akeh, aja mung mikir marang buting pribadi. Tak kira yen to pancen wahyu kasebut kuwi wis dadi pesthi ning kodrat, dadi wewenang sarta regemaning turasing mandura, tak kira ora bakal loncat. Mekaten Koko Prabu. Ya. Praptane ratu iki dangunen Kresna, dangunen. Inggih, Koko Prabu kula aturi lenggah ingkang sekeca. Ya, Kresna kaya kowe kurang-kurang kepenak. Nun mangke to Kisanak. Sampun ngantos inten kula tumambuh awit saweg sepisan menika kula wanuh kelawan paduka. Paduka menika Nalendra saking pundi nulya sinten kang dados jejulukipun Kisanak? Kisanak. Sampun ngantos nginten bilih kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Paduka menika Nalendra saking pundi sinten ingkang dados jejulukipun Kisanak? Koko Prabu. Kresna piye? Nyun pamunten. Kula sampun dangu nanging ugi dereng wonten trontong-trontong sulak ing pepadang bilih Nalendra menika midhanget atur kula. Wah, ketoke rada suda rungu. Ih, tak sawengi lho, Ceplike iki peyuk kaya laker becak. Iya, iya. Mbok menawa iki ceplike sing dadekake rada suda rungon. Inggih, inggih. Dangunen sing rada sura, Kresna. Inggih, inggih. Nun mangke to Kisanak. Paduka menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun Kisanak? Koko Prabu ugi dereng wonten atur saking Nalendra menika. Sing rada suru meneh. Kisanak. Paduka menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun Kisanak? Koko Prabu. Kula bingung Koko Prabu. Wah, edan, edan. Tak jawile piye? Lah monggo pun jawil, monggo, monggo. Kula menika bingung. Nampa dayoh rada budheg menika kula bingung. Ah iya. Dayoh siji kupinge kopok. Eh, hey! Sopo iki mau? Sopo iki mau? Sopo iki mau? Kowe iki tekan kene didangu. Lho. Hok apa? Hok apa? Hok apa? Aku ki Nalendra karo ratu kok kowe ora basa iki karepmu piye? Oh iya, ngapunten, ngapunten sinuwun. Ih, ngapunten, ngapunten. Wah, wis lekas to niku. Wis lekas, wis lekas. Wis mau, ket mau kowe iki didangu. Iki ceplikmu iki sing marake gosok kuping jeluk ora krungu. Ih, ngapunten sinuwun, ngapunten. Ih. Saderengipun amin pasang kalimantan sinabut ing kelur tebih saking siku dendaning dewa. Amawana kabagyane gesang kula sowan kula ngaturaken sembah sungkem bekti kula kunjuk. Lah rak apa to? Inggih, inggih, Kisanak inggih. Kula tampi dawah sami-sami. Ih. Saderengipun nyun pangapunten panjenengan menika Nalendra saking pundi? Nun. Paduka menika Nalendra saking pundi? Negarinipun pundi? Merdeka. Lho. Kisanak nyuwun pangapunten paduka menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Bluluk, jejuluk. Wah. Mboten wonten menawi bluluk wontenipun kambil pun gedhe nika. Ya sak sing pojok dhewe nika sinden. Wontenipun kambil, kambil tuwa. Duh, Koko Prabu. Iku kupinge bosok tenan iki. Hei, Un. Kowe iki didangu jejulukmu sapa? Oh, alah, jejuluk to. Ha iya. Sabar, sabar, sinuwun sabar. Sabar, sabar. Pancen kula menika najan isih enom, kuping kula menika pun budheg sing tengen menika. Ngapunten, ngapunten, ampun duka lho, ampun nesu. Ora. Ora nesu piye karepe piye? Kowe iki didangu ket mau ora ndang muni, kowe didangu ket mau ora krungu, kupingmu rada bosok dasare kowe iki ra. Nesu, mau maem. Alah alah sinuwun sinuwun. Ming perkara miskomunikasi kemawon lah kok panjenengan menika duka menika lah. Alah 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 ndak ngejo, ndak ngejo. Rideh. Nggih, rideh nggih pun. Ngapunten, ngapunten. Sinuwun Prabu Kresna nggih menika. Inggih Kisanak. Nggih. Kula nampi ngendikanipun Nalendra ingkang wonten wingking kula menika, kula pun dangu jejuluk kula sinten. Nggih saderengipun nepangaken ambuk bilih paduka sudi mestani dhateng jasad kula. Awon tanpa werni kula menika wingking saking negari kula ing Bata Sarembak. Panjenengan Nalendra ing Bata Sarembak. Inggih, inggih. Sinten jejulukipun? Ah, jejuluk kula. Kula pun Prabu Wirambana Dewa. Prabu Wirambana Dewa. Prabu Wirambana Dewa. Senes Wirambana, Wirambana Dewa. Oh inggih, inggih. Prabu Wiram. Inggih, inggih. Nek ora iso ora sah niruke Kresna. Koko Prabu inggih. Iya. Prabu Wirambana Dewa ngaten kemawon nggih. Nggih, mboten napa-napa. Sak saged paduka sinuwun. Inggih. Rawuh wonten Praja Negari Ndrawati. Mangke riyin. Kula wonten mriki menika jejering dayoh. Dayoh wonten Praja Negari Ndrawati, dayohipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Ing abdipun Wirambana Dewa menika dayoh. Tartemtu kula kedah niti priksa kawontenan lan kula kedah tepang kalian sinten kemawon ingkang sami lenggah mapan wonten Praja Negari Ndrawati menika. Oh inggih, inggih. Nggih, nyuwun ngapunten. Ingkang lenggah wonten wingking kula menika sinten? Menika ugi Nalendra. Inggih, mugi dados ning kawuningan menika kadang kula werda ing Mandura menika pun Koko Prabu Baladewa. Wah, lah edian edian. Prabu Baladewa. Inggih kasinggihan. Wah. Ratu sing ora wani rabi pindho kene iki. Kejaba ora rabi pindho, ratu sing kondang wedi karo bojo nggih niki. Aku ora wani karo bojo ning nek pusakaku mener dadamu iso pecah bengkah dadi pitu. Ih, ih, ngapunten, ngapunten. Kula dereng mangertosi piyambak, kula dereng niti pirsa piyambak kawontenan panjenengan niku estu ajrih kalian kang garwa menapa mboten. Ra! Kabar ngoyo to tampa, kabar ngoyo to percaya. Ih, ih, mboten, mboten. Ngapunten sinuwun. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Sinuwun Prabu Baladewa. Tak tampa pangestuku tampanana. Wirambana Dewa. Ih, sampun kula pundi? Prayogatna sowanmu sampun mboten kirang prayogi. Wis entuk wedang ulung. Dereng pangestunipun. Tuku. Oh iya iya iya. Wah jan. Wah, dayoh kon bebodro dhewe. Mlecinge ra kira-kira medhite ora umum. Nuwun ngapunten, menika rak Prabu Baladewa. Inggih, Prabu Wirambana Dewa. Hei, lho, Baladewa seneh. Lah inggih panjenengan menika lho Wirambana Dewa. Ah, rak ngaten. Inggih. Lajeng nyun sewu. Salsipun nyun sewu. Satriya ingkang amit lho niki, amit. Inggih. Dedegipun namung 150 gangsal. Ingkang lenggah wonten sak pengeripun Sinuwun Baladewa menika sinten? Menika Senopati Ndrawati kadang kula nggarba ruci pun Yayi Setyaki, Raden Setyaki. Inggih, menawi wonten nggen kula wonten laladan Bata Sarembak menika kondangipun Sencaki. Inggih mekaten. Wah, satriya elok elok. Alah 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 alah. Kula menika sampun mangertosi kondangipun Raden Sencaki menika saben perang njotos mestakanipun mungsuh nggen pilingan niku getih iso grajak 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 menika. Wah, elok tenan, elok. Sasampunipun mekaten menika dipun piting cengelipun nulya mungsipun Raden Sencaki menika dipun uppercut. Menika edian tenan menawi kula nyuwun tandangipun Raden Sencaki menika pae pae pae. Alah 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 elok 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 temenanan sinuwun. Wah, mboten nginten babar pisan kula saged pinanggih kaliyan Raden Sencaki. Raden, kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Raden. Yo, Prabu Wirambana Dewa tak tampa. Ora lewat pangestu tampan ono. Sampun sanget kula pundi? Oi, ngapunten. Piye? Satria-satria sak praja kula ing Bata Sarembak menika sami gandrung kalian panjenengan. Gandrung menika mboten ateges tresna kepengin winengku karo boya. Nanging gandrung kalian kasutapan tuwin kadigdayanipun Raden Sencaki kados pundi satria-satria wonten negari kula menika saged digdaya saged ampuh. Watone kuwi gelem srawung karo aku. Mesti tak ajari perang ingkang bener. Ui, ngestaken dawuh benjang pun agendaken. Yo. Tembung apa kuwi? Oh, napa niku? Pun napa nggih? Pun damel wekdalipun. Lah ra ngono. Ih, prayogan rasawanmu. Sampun boten kirang sekeca. Lajeng nyuwun pamunten. Ingkang lenggah wonten wingking piyambak ingkang rikmanipun kados mulet menika sinten? Menika Patih Ndarawati, Patih Udawa. Patih Udawa. Inggih. Oh, mboten ngerti kula, mboten pati kondang gitu. Wolah, asem temenanan. Tak kira nek aku arep di alem sih. Jebule malah ora ngerti, mah ngarani rapati kondang. Sing sabar Kakang Udawa. Wah. Nggih, ngestaken dawuh. Ora nesu. Mboten. Ku terus moh maem. Mboten, mboten. Wah kok terus nirokke lagak-lagiane ratu niku lho senane panjenengan menika ora. Nyun pangapunten Prabu Wirambana Dewa. Wonten timbalan. Sak sampunipun satata anggen panjenengan lenggah wonten negari Ndrawati sejatosipun wonten wigatos menapa lan kagungan sedya menapa? Sepisan sowan kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Kula tampi. Yungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, nanging kula menika dipun utus dening Ratu Gusti kula. Lho, mangke riyin. Terus pundi? Panjenengan menika lak Nalendra. Nggih. Panjenengan menika ratu. Ratu. Panjenengan menika raja. Raja. Senes bedor kula raja. Iki. Nanging kenging menapa panjenengan menika Nalendra teka taksih kagungan Ratu Gusti. Lah, nyuwun pamunten. Ratu Gusti kula menika ingkang tansah kula ajeni, Ratu Gusti kula menika ingkang tansah kula pundi, kula sembah. Nyuwun pamunten, kedahipun menawi panjenengan Nalendra menika kedah madeg piyambak negari panjenengan kedah merdika. Lah nggih, negari kula menika merdika. Nanging ingkang menapa panjenengan taksih nggadahi Ratu Gusti ingkang tansah panjenengan sembah, tansah pinundi-pundi. Teges negari paduka ing Bata Sarembak menika sanes negari ingkang merdika nanging taksih negari jajahan. Mboten, nek jajahane iku mboten. Negari kula menika madeg piyambak, negari kula menika merdika. Nanging negari kula saking Bata Sarembak menika pendak-pendak warsa, pendak-pendak sasi, pendak-pendak candra menika tartentu kedah asung bolo bekti glondong yang pengareng-areng minangka upeti kunjuk dhateng Ratu Gusti kula ingkang kula aturaken menika minangka cehna tresna lan minangka tandha bekti para kawula saking negari kula ing Bata Sarembak menika. Dados negari kula menika sanes negari jajahan, negari kula menika madeg piyambak, negari kula menika merdika sinuwun. Lah inggih menika dipun wastani negari jajahan menawi taksih kedah ngaturaken upeti glondong yang pengareng-areng. Mboten. Wah, panjenengan menika mboten pitados. Panjenengan menika kok ngeyel. Sak karepmu. Menawi miturut kula menika negari jajahan. Lah miturut sampean, miturut kula ora kok. Alah, ngono ya. Rides sinuwun. Nggih, nggih mboten napa-napa, mboten menapa. Lajeng sak sampunipun kula nampi pangandikanipun Sinuwun Prabu Wirambana Dewa dipun utus dening Ratu Gusti panjenengan sinten jejulukipun lan kagungan sedya menapa? Lah, Ratu Gusti kula ingkang utusan kalian kula menika jejulukipun inggih punika pun Prabu Godhayitma. Prabu Godhayitma menika nalindra saking negari ing Pulo Gedhah Kencana. Wonten ing samangke Prabu Godhayitma menika kagungan sedya kula kinen sowan wonten Praja Negari Ndrawati wigatosipun kula namung badhe ngaturaken nawala. Surasaning nawala menapa kula piyambak dereng mangertosi, kula kedah tumeka ing mriki nalya nawala kedah kula aturaken wonten ngarsa paduka. Lajeng sakmangke kula nengga ingkang dados sabda tama dawuh pangandikanipun Sinuwun Prabu Ndrawati. Menawi mekaten monggo kula aturi maringaken lan kula badhe nampi. Kula aturi nampi sinuwun. Leng-lenging driya mangu-mangu kedhap kula golekane riyin. Ong mangungkung kandhuhan rimang lir lena tanpa kanin. Oh Nawala sampun kula tampi nulya kula badhe anyurasa surasaning Nawala. Monggo, monggo. Pun ngendikaken kemawon, pun waos sora kemawon. Iya. Kajengan para kawula ing Ndrawati sami midhanget lan kula ugi mangertosi sejatosipun sedyanipun Ratu Gusti kula menika menapa. Inggih, inggih. Kula surasa nggih sinuwun. Ih, monggo. Menika awit menapa? Menawi Nawala menika mboten lajeng paduka surasa, kula dereng saged mangertosi surasaning Nawala. Inggih, kula surasa. Inggih. Menika wonten mriki. Lah, wontene sak mangke. Sak sampunipun Nawala sinurasa, kula nengga dawuhipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sak mangke, sak mangke, sak menika. Gatining sedyanipun Ratu Gusti kula menapa kula tak midhanget dawuhipun Ratu Gusti. Monggo, monggo. Luweh. Panjenengan menika kula badhe nyurasa kok pun tabrak kemawon ngendika kula. Menika wonten mriki kasurasa bilih Ratu Gusti paduka inggih menika pun Sinuwun Prabu Godhayitma menika badhe anglamar dhateng kadang kula setri inggih kadang kula wadon inggih punika pun Sembadra inggih pun Bratajaya badhe winengku garwa minangka prameswari wonten negaring Pulung Gedhah Kencana. Wonten mriki kasurasa menawi Nata Ndrawati mboten masraken para Sembadra negari ing Dwaraka badhe pun bumi angus. Kresna, Kresna, tenan ora kuwi? Estu Koko Prabu. Iblis. Nyuwun pamunten. Mboten mangling menika Sinuwun Prabu Baladewa ingkang kala wau lenggah wonten sak wingking kula nulya sak menika majeng. Nyok. Weh, waduh. Wonten timbalan sinuwun. Menungsa ora tatanan. Mamamu wong peninggalmu kowe. Kowe wong bengkanane tekan kene karo gawe kisra karepmu piye? Tak takon. Aku tak takon karo kowe. Ih, nyuwun pirsa menapa? Kowe tekan kene nggawa wadyabala apa ora? Kowe tekan kene nggawa rombongan apa ora? Mesinipun mekaten. Kula menika pendak-pendak sowan wonten pundi papan tartentu kula ngasta ngirit saking wadyabala. Menika kinarya pangombyonging Nalindra lan menawi wonten perkawis menapa-menapa ingkang lumadi wonten ing Dlanggung. Tartentu ingkang bebela menika wadyabala kula. Bagus, pener kowe, pener lehmu dadi ratu pener. Lehmu dadi ratu pener ning cak-cakanmu ora bener kowe goblok. Lho. Mboten leres awit sabab menapa? Aku tak takon karo kowe. Nggonmu nganti wujuding Nawala, surasaning Nawala wis mbok waca apa urung? Dereng. Bareng disurasa dening Kyai Prabu Kresna, kupingmu krungu apa ora? Pangestunipun kula midhanget. Ah. Aku tak takon. Kira-kira nek kowe dadi ratu ning negara Ndrawati banjur negaramu arep dibedah karo wong kono-kono. Negaramu arep dienggo drajikan wong kono-kono, kowe trima apa ora? Kowe trima apa ora? Mesthi kemawon kula mboten narimakaken. Jernyatanipun kula Nalindra nggadahi bawa leksana ngayomi kaliyan para kawula. Gene ngerti clok-clok. Lah lajeng gandeng jaringipun menapa? Lah kok paduka duka duka. Secaramu cacane ratu Gustimu sing ora apik. Arep nglamar Wara Sembadra kuwi adhiku ya ora apa-apa, arep to lamarne ora usah dadak kowe ngancam. Ora usah dadak Ratu Gustimu nantang karo wong Ndrawati. Apa urung ngerti iki bantenge tanah Jawa Prabu Baladewa? Wasi Calatura arep kok Kresna. Waning pinta. Wis wani ngadepi aku tegese wis padha karo wani ngadepi Wang Pikulun Yama Dipati wis saguh dijabut nyawamu. Kersanipun kados pundi? Ayo. Padha lanange padhangane wani petengane apa meneh? Ngadeka, ngadeka sing jejeg. Neng arep boyong Wara Sembadra. Mongko Yayi Kresna wis diancam karo Ratu Gustimu. Padha lanange aku apa dapurmu sing mudar? Walah, tak ajangi jembar sinuwun. Yo, pancen tekan kene sejatine aku wis mangerteni marang apa sing dadi sedyane Ratu Gustiku. Ratu Gustiku Prabu Godhayitma kuwi pancen sejatine arep ngayonake Dewi Wara Sembadra. Nanging mesti wae Prabu Kresna ora bakal maringake merga sepisan Prabu Kresna kuwi urung tau wanuh, Prabu Kresna kuwi urung tau tepung karo sing jenenge Prabu Godhayitma ya Ratu Gustiku kuwi. Kuwi sepisan. Ping pindhone Prabu Kresna ora bakal maringake, ping pindhone Prabu Kresna ora bakal masrake merga ora wanuh sartane gelem digawe perkara negara Ndrawati arep digawe geger mesti wae Kresna ora nrimake. Kresna kuwi ora trima apa meneh aku cangkeman. Wah, lahitan menungso rantataran manus main jakalan sari bali misalan satel maker mentel manus adroh di memonon hokake bedagan loro. Kresna, Kresna. Bejo pun Kakang Prapta ning Praja Negara Ndrawati. Merga perkara iki ora pun Kakang dhewe sing dadake. Kadangku Sembadra kelakon kapikut negara Ndrawati kelakon di bumi angus Kresna. Sencaki maju malang kerik ngopo ning ngarepe Nalendra kok malang kerik? Kula menika senopati kok rumangsa dikilani dada kula. Ning atasipun kula menika wonten mriki ingkang gadhahi kewajiban lan tanggel jawab kedah ngreksa katentremaning praja. Malah wong kono-kono sing ngundurke karo mungsuh. Ora engko sik tak takon. Pripun? Wong kono-kono sing tok westani kuwi sapa? Koko Prabu Baladewa menika. Koko Prabu Mandura menika rak jejere dayah wonten mriki. Menapa wonten jamak lumrahipun dayah kok ngundurke karo dayah, rak mestine sing duwe wewenang ngundurke dayah kuwi rak ya sing didayahi. Karepmu kula mboten nrimaken. Koko Prabu badhe kula tungka, Koko Prabu badhe kula luputaken. Koko Prabu badhe kula luputaken awit sampun wantun lancang ndhisiki marang kekarepane Senopati. Ora engko sik to? Pripun? Senopati kuwi kebawat keperintah sapa? Ya mestinipun nalendranipun. Nang kene sing dadi Nalendra Paduka Koko Prabu Ndrawati. Kowe iki rak ya nayaka. Ih, lumrahe nayaka yen to nampa dawuhe Nalendra mesti temandang. Nanging kosok balene yen to urung nampa dawuh mandat saka Nalendra kang minangka dadi pengarepe ora bakal wani temandang. Kesaripun. Lah kowe iki urung tak dangu apa-apa kok karepmu arep temandang ngono apa kepiye? Nggih pun. Malah aneh. Mong karepe arep ndadaki perkara malah kewirangan. Kula mung rumangsa dikilani dada kula Kakang Udawa. Wah. Setyaki kula wonten paring adhawuh. Ora pantes yen to kowe arep nungka arep ngluputke marang Koko Prabu Baladewa. Sabab kae pepundhenmu kae tinemune kadang werda tumrap Siadi. Kuwi kersanipun. Malah kepara ratu kae undurna aja ngasi mbebuthek banyu bening kanan Praja Negara Ndurwati. Ngestaken dawuh. Benjang menapa anggen kula budal. Ora ketang sambung obor colok lintang tak dawuhi budal dina sak mengko iki. Yen pamin wadal wasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Udawa wonten dawuh sinuwun. Bubarno kang padha seba jeneng ingsun nedya kundur ngedaton. Nunun ngestaken dawuh. Kepareng kula nyuwun pamit madal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Kakang Patih Udawa. Purna gati ning pananggilan. Arsa Sang Nata Kundra ngedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gamparan gading. Kadhereken Sang Yaning Paramban jadi manggung tanggung jaka paloro-loro ingkang samya ngambil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking mandra tindak nyosang Sri Naranata lamun Cinandra yayah. Jawata tumurun kairing widodara, widodari, dewa, dewi, surana, surani. Thank